tugas. Nah, tugas kelompok nika Ichi, Uli, Irhas, Ega, Nyoman, kita panjenengan sedaya dados tunggal kelompok. Bu, tak kok. Duh. Abang yo. Apa ada rumah? Neng di Juga kerja kelompok lah. panas-panas ngene kata Neng di. Wis ngerti kerja kelompok aku iki akeh tugas. Yang wes apa? Nyoman, yo aku tak kuda. Gak usah. Kok aku safitri. Wis lah yuk. Engko poster di Facebook yo beno akeh sing nge-like. Instagram pisan. Pahit pisan dong. Ichi tak telepon ae wis. Fene mau wis dibales apa durung? Guru. Ya wis teleponan. Aduh, enggak bener iki kok. Sinyalku gak ono. Dulu speakeran aku pengen ngerungokno pisan. Halo. Cici. Halo. Si. Buka anggur bange. Sek tali kari kesusuan nah ngerti mager di kok wanita Ichi kubisan. Mamiku gak bener Tapi nggak betul-betul. Apa orang mau? Siapa? Bagi urip gak yo? Ya Allah wis mati. Astagfirullah, no ini. Penjara kok. Mana di penjara? Kok ya aku gak mau Ega muncul yo. Bunuh ayo. kan si nyetir aku. Iya lah gini ngancam. Piye wingi kok nabrak bodoh amat. Ketang sih piye bodoh amat. Aku udah di sana. Gak ambil makan coy. Aduh, aduh. Piye?
Ya Pak Nah ya gak iku ambek arek cabe-cabean iku. Ya ora masalah. Ya aku kok dibully tok. Padahal kan aku gak lapo-lapo. Aku ya gak wedulek Nyoman. Gak ada sapa-sapa. Iya ya. Tapi aku kudu tegas ngadepi arek-arek iku. Nek gak ngono aku bakal dibully ambek arek-arek iku sak lawase. Ganteng opa. Ini kalau sepi, kalau sapa-sapa. Mbak, sebenarnya gak iso teko jarine, wis nek gampang wis. Apa? Mbok li mau tak telepon gak kena, terus Irhas juga kena. Ichi maning ngomel-ngomel dia mau. Besok ana ulangan apa? Besok ulangan kimia kan? Tentang sing hakikat itu kok sing bilangan-bilangan kuantum. Aku gak paham ya ini yo. Sing kayak maksudnya Itu periode
D itu teko Ichi, terus golongan itu S itu kan pasangan ambek D. Ya. Pangkatnya dia kudu pangkatnya. Pokoknya sing dhuwur-dhuwur kudu jumlah. Aku golek golongannya. Terus I teko nek P, P, S, F itu golongan A. Nek D Nyoman. Loh, Min, kok gak ada kene? Apa sih, Man? Mau nafir kita ya, barengan nafir kita ya wes mau. Kita apa? Enggak sih. Iku bir kita kelompok awak kene Jawa kan? Ini sih, Man, nafir kita ya. Ya Allah, bir kita mau aku dulu. Enggak ono. Ya wes lanjut. Bocor. Surung nih. Kue kelemon. Kan kelemon. Dia kue muri ini bocor. Aku semarin ini mau ngetambel pen gak yo. Kayak sama dia aja. Wis serot kok. Oh, nambolono boleh bocor. Enggak perlu bantuanmu aku. Tahu kan? Apa kudu iku? Jangan bagi lagi dorong. Sayuran ya dorong. Mari dilarang gak oleh metu ku malah kabur ae. Zaman saiki masih dilarang makin lama yo. Aduh, enten apa melayu-melayu ki? Tarik nafas. Alang ngomong. Apa nduk? Rajiun bule. Sopo mati, Nduk? Kita sampun mboten enten umur. Makasih ya, Gak. Soalnya Gak, ternyata kau nabian lo, Gak. Tak kira kok niku nyengit. Yo, kok niku wadilan arek. Turunnya yoga, wis jahat yoga. Iya, sudah. Mulai Maret ini koncokan yoga. Gelem gak? But if you love me just like the way that I love you, I wouldn't mind a little comforting from you. Why do I let you in my head? And I gotta go sometimes, but you're always on my mind. You're not up in me, you're not up in me, you're not up in me. You're not up in me, you're not up in me, but I helplessly fall for you. But if you love me just like the way that I love you, I wouldn't mind a little comforting from you.
Nggih, mboten napa-napa, Nduk.